Faman utawi sapane wong iku nadzara ningali sapa man ilah saka ikil asyan maring pira-pira hakate siji wiji kuliah kabeh asyah oleh ningali billahi kelawan Gusti Allah wajah jamukan nemu sapa man ilah ana syariat ing temesri syariat wal hakikata lan hakikat iku mutalazimani keterkaitan karunia keharusan karunia telah zumal mahi kelawan koyok gini keharusan di banyu dil uji maring kayu waru filan roh jasa di maring jasa di menungso di kusur diarani menungso menungso itu hakikat hakikatnya menungso lesing jopo ini duduk itu gambar hakikate menungso niku karena gabungan antara jiwa karo roho. Niku baru diarani hakikate menungso. Yen iku gabungan antara jiwa karo roho. Antarane banyu karo kayu. Kayane kayu sing mulane banyune mati. Ini kayu mati. Wong kene roy yo mat. Nek mati judul jenenge wong. Demikian pula pun kayu niku nek mati ora berarti kayu niku blandar. Blandar utawa selimaran utawa reng dan lain sebagainya niku pun jenenge duduk pohon. Angkat pohon itu bukan pohon. Pohon sih akhirnya benar-benar. Nah, menungso kalir roh niku baru diarani menungso oleh orang roh. Gak diarani menungso, diarani mayit. Roh itu diorang diarani menungso oleh orang jasad. Baru diarani demit. Lah aslinya menungso niku gak enak senyenek pangeran. Karena menungso niku ora wujud, walau hakikate mesti mentok. Hakikat mesti bisa dirasakan tok. Niku wujude hakikat, hakikate menungso niku hanya ayang-ayang utawa seperti patamurgana. Patamurgana itu lek wong kuno ngarani ndok amun-amun. Lho kamu namun niku wujudnya keadaan tau, lho cedek gak ini. Menungsa niku wana keadaan tau, lho kok cedek gak ini. Wah kaya menungsa tepo, wana menungsa tepo. Kok doan lho, lho kok cedek ini tuh menungsa dia rah, kukupinya menungsa. Iki iwi menungsa, iku tangan menungsa, menungsa dia gak ini. Ini sengenek bukti Allah. Lho sakai kok. Napa mawon masjid ta? Panjenengan rumblitar-blitar niku gak enek. Enek kok dewan to. Malang karo nang bucak. Nah, teko Kediri arep nang bucak. Kok Tulungagung arep nang bucak. Delajam mlebu gak enek. Warung engko masuk blitar. Kae duduk kademangan. Gitu. Masuk ada makanan pun duduk ni pun, apa jenenge cabian? Kau cabian duduk, ibu bok duku apa? Iki duku, iki duduk, iki RT. Kau terus punya. Dan kene, ene ikur kok, tuan. Sama boleh invitar lainnya. Mulai ayo masuk invitar lu, ikut duduk, oh gaji. Ini enak gerbok doan menungso gimana ini hakikote gak enak sing enak hakikote Gusti Allah makanya kalau kita melihat kabeh dengan Gusti Allah syariat hakikat itu mutalazimah ini gak bisa berpisah kenapa gak karena bisa anane ono jero mergo ono jaba
anane ana jaba merga ana jeruk ora iso diarani jeruk ora nek jaba akeh kotenge lan jabane apa yo ora iso diarani jaba lek ora ana jeruk salat niku ing dalem jaba niku syarat baru diarani salat nek jabane niki terus tapi asline ora salat tapi disolat. Nah, di sholat niku hakikati anane di sholat mergo wujude sholat. Gak mungkin gak wujud sholat iki di sholat no. Apane di sholat iki ngurane sholat ta? Ngoten lho, saged paham. Sampai ibu orang ngaji. Tapi di ngajakno karo pangeran. Dilakokno karo pangeran. Niki hakikat. Tapi lahirnya panjenengan ngaji. Lha panjenengan gak ngaji yo. Lho hakikate kae ngaji lho, ngurang-ngurang ngaji kok hakikate ngaji dikajeni pangeran. Ora iso diarani dikajeni pangeran wong ora ngaji yo. Baru lek jabone panjenengan ngaji iki kok bisa ngarani hakikate ku di ngajek. Mboten. Ora iso diarani dikajeni pangeran wong ora ngaji. Boleh ngerti kan gak bisa pisah anaknya syariat perkono hakikat syariatnya makmu ngaji hakikatnya di ngajak no hakikatnya gue di ngajak no tapi syariatnya makmu ngaji ya ngerti lho nah ini dipisah awakmu ngaji tapi gak di ngajak no ya gak bisa awakmu di ngajak no aku orang ngaji ya gak bisa ya gak bisa ora digajak, ora ngajak digajak. Nek panjenengan mikir nang kono, syariat karo kabeh mutala jumai, barang loro sing gak bisa pisah. Masyaallah. Talasubal mah balil aut paruh li jasa. Wa syariatu tan syariat. Iku sajaratun pohon. Pohon. Wa tarikatu tarikati waksanuha. Pang-pangi. Sajaroh. Wal hakikatu tali hakikat. Iku asmaruha. Woi sajaroh. Iku asmaruha woi sajaroh. Tidak dibanding namanya kaya gini pohon niku ono ranting wit ono ranting itu ya pang-pangi lah di dalam ranting itu enek buai iya po enek buai tanpa pohon gak bisa yang di sarko misalnya orang enek pohon ini enek buai gak bisa. Nek ana pohon tok kaene buah ya mungkin seiso niku syariat bloko renek kake kote. Nek syariat tadi anane buah, syariat buah niku mergo metu saka pohon. Pohon durung mesti ngetokno buah. Lah awake iki salat iki yo ya enek sing salat jabane tok. Iso tertembus sholat jerune karena jabone lakon. Lek gak lakoni jabone ora iso nang jerune sholat ora sholat wae. Lho ngeten lho. Tapi jabone sholat kudu mesti jerune. Sholat ngoten. Ketika ana buah mesti enek pangi. Lek ora enek pangi ora iso ana buah. Dasar tekoni. Tapi enek pangi kudu mesti anak buai. Nah, wis wa ismuhu ilmu tasawuf pun saking niki lawan dan sing tangkatan. Jadi yang jelas niku panjenengan ngamalo ibadah dosa. Sik selama apa panjenengan sadar harus lakoni syariat. Baru lek wis gak sadar niku wong gendeng. Lek wis gendeng ora wat. Wis menawa wis. Lan iki tak kira kandak anak majrun to apa nang Gusti Allah sampai kuwi dadi gendeng.
Nek kok gendeng niku wis ora ngerti apa-apa. Nah, gak ngerti apa-apa niku sing enek perasaan jero. Ngene. Nek ngono monggo. Nah, yang jam-jam macet itu kayak gak poso, gak sholat, wajahnya gak sadar pokoknya. Nek panjenengan sing sadar diperintah, diperintah no. Mboten. Wong Kanjeng Nabi sing tingkatane pun dhuwur, imane dhuwur ya bakal diperintah no, sol. Sholat. Kok jarene gak wajib sholat kafir mujma'an alaih. Iki sak pirang-pirang ke daerah hidup sih kaya mboten niku jan. Tapi ya pancen iku duwene sing ngono lek kan sing ngono malah rasane haji. Ya pun dewe tentang ketaken monggo Bu ya wonten. Lha. Mboten ngeten. Mboten ngeten. Bodi. Nggih pun ngeten nggih. Monggo sami-sami donga titipaken ngaji kula lan panjenengan kagem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali washabihi wasallam. Allahumma inna nastaudzika ma alam kana wa khadhu wa la tamsana wa tudhu ilaina inda hajatina. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.